Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa malittakal huda ila yaumiziham amma ba'du. Wonten ngarsanipun para kiai, para pepunden, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para nayakaning negari satriya bayakaraning praja ingkang tansah rumeksa dumateng karaharjaning praja ingkang patut sinuba sinukarta. Panjenenganipun Bapak Bambang Ismaya, anggota Dewan Kabupaten Grobogan ingkang sampun rawuh ingkang satuhu kinabekten. Panjenenganipun Bapak Pendeta Kecamatan Gubuk ingkang satuhu kinurmatan. Panjenenganipun Ketua NU, Ketua Fatayat Muslimat Ranting Dusun Ringin Kidul, ugi sedaya pengurus ingkang sami rawuh ingkang satuhu kinurmatan. Panjenenganipun para setya wreda carana madya, para palenggah kakung miwah putri ingkang sampun marak seba ngabantara ingkang satuhu bagya mulya. Para atmajaning Sudarma muda taruna ingkang wekik ing karya ingkang satuhu katresnan. Mboten kesupen paguyuban seni asa imah saking Karangawen ingkang tansah kula tresnani. Mradapa minangka purwakaning atur, sumangga kita sami manungku puja hastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang amurba amasisa. Awit sih wilasa mewah barokah ingkang sampun lumentah dumateng kula dalah panjenengan sedaya, saengga kita tansah saged pinanggihan kempal makempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan saperlu netepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung. Nuwun nggih angrawuhi pengaosan umum dalam rangka halal bihalal tahun 1936 Hijriah. Sumangga kita ikraraken kanthi hamdalah sarengan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu-lumintir dumateng titah linangkung ingkang dados panutan lan patuladan kula dalah panjenengan sedaya. Nuwun inggih junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi qaulina Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi kita tansah pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung sumono putri ingkang satuhu sinudarsana, kalilonano kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Kula ingkang kapitedan hambuka weweroning suka wenganing wicara dwaraning kandha pinangka jejering pambiwara kepareng ngaturaken urut rencaning tata upacara ingkang sampun rinakit dening para kuluwangsa ingkang tartentu kiwala kainiraken wonten pengaosan prasaja ing hari kalenggahan punika. Adicara ingkang sepindah nuwun inggih pambuka. Adicara ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang samangke badhe kasarinani dening panjenenganipun Bapak Ustadz Abdul Wahid. Tunggap adicara ingkang angka 3 nuwun inggih waosan kalimah thayyibah kalajengaken doa. Adicara ingkang angka sekawan atur pambagya harja saking ingkang hamung kugati nuwun inggih panitia penyelenggara kalajengaken wedaring pangandikan saking Bapak Kepala Desa kalajengaken sumene. Tumapak adicara cemandhaipun minangka wigatosing gati ing dalu punika
nuwun inggih wedaring wursita aji ingkang arupi mauidhah hasanah ingkang samangke badhe keparengaken dening panjenenganipun Al Muharram Romo Kiai Haji Muhammad Mas'ud Alwi saking Kudus. Kalajengaken doa. Pungkasaning adicara nuwun inggih panutup. Saparipurnaning adicara samangke badhe kalajengaken mushafah utawi salam-salaman pramila dumateng para rawuh kasuwun handumugiaken anggenipun lenggahan ngantos dumugi titi wanci paripurnaning pahargyan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Mekaten para rawuh menggah urut rencaning tata upacara ing hari kalenggahan punika. Dumugi ing titi laksana pambuka adicara sumangga acara kita buka kanthi waosan umul kitab sepindah mugi kalaksananing sedya purwa madya wasana tansah kasembadan lulus raharja nir ing sambikala. Ala hadziniyah suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maturun lumampahing adicara ing cemadaipun nuwun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an awit menika dumateng Bapak Ustadz Abdul Wahid sasono swasana bagya mulya. Sumangga kula aturaken sawetahipun.